Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi kasa ahlal haditsi ridaa asy-syarafi fi kulli iqlim wa khassahum min baini hamalatis syar'i bi mazidit tasyrifi wa ta'dhim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil liqa'ir rabbir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Wa thumma ila hadrati musannif hadzal kitab al-fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Bulughul Maram halaman 1205. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fit dharain. Amin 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 ya rabbal alamin. Bab dzikri utawi kiku bab mertelaaken utawa nerangaken dzikrullah. Wa du'ai lan du'a. An Abi Hurairah, dan ceritaaken saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an. Apa kala dawu kala. Kala wus ngendika sapa sahabat Abu Hurairah oleh dawu kala ing dawu kala. Kala wus dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawune Kanjeng Nabi yaqulu hale dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala. Hadis qudsi. Daune Gusti Allah ana utawi ingsun Allah iku ma'a abdi tetep ing dalem sartane kawula ingsun. Ma dzakara ing dalem selagi eling sapa abet ni ing ingsun. Wa taharrakat lan obah bi kelawan eling ing ingsun apa syafatahu lambih lurune abet. Akhraja wis ngetokaken hu ing hadis sapa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah. Wa sahaha lan wis milang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Hibbana Imam Ibnu Hibban. Wa dzakara lan wis nutur hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari ta'liqan hale ta'liq. Pun bab ingkang kaping 6 niki bab mertelaaken zikir lan doa. Hadis kaping 1 dipun critakaken kalian sahabat Abi Hurairah. Panjenenganipun dawuh bilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh
Gusti Allah Ta'ala dawuh. Niki Kanjeng Nabi dawuhaken dawuhne Gusti Allah. Ananging dawuh niki boten termaktub utawi tertulis wonten Al-Qur'an. Niki jenenge hadis qudsi. Dawuhne Gusti Allah, ana ma'a 'abdi ma dzakaroni. Ingsun Allah iku selalu mbarengi kawula ingsun selamah kawula mau eling nang aku. Wa taharrakat bi syafatahu, lan selamah lambeh lorone oba-oba krana nyebut-nyebut asmaku utawa eling nang aku. Niki hadis sing nerangaken manfaate zikir. Dadi selamah tiyang niku zikir, dawuhe Gusti Allah, wong iku mesti tak barengi. Lan selamah wong iku lambeh lorone diobah-obahno, perlu digawe nyebut-nyebut asmaku, aku ya selalu barengi wong iku mau. Ya makane Gusti Allah nate dawuh, fadzkuruni adzkurkum, ilingo sira kabeh nang aku, yekti ingsun ya bakal eling marang seliramu. Nggih, dadi engete Gusti Allah dateng kula jenengan. Nggih, niki tergantung kula jenengan enget napa mboten kali Gusti Allah. Bareng ini Gusti Allah dateng kula jenengan, nggih tergantung kula jenengan eling napa mboten kali Gusti Allah. Nggih, intine wong niku nek kapan gelem eling nang Gusti Allah, ya terus diilingi kali Gusti Allah. Nggih, karyawan niku kok diilingi ae karo jeragane, yo enak. Nggih, kawula nggih ngonten sami. Nek wonten kawula kok diilingi karo Gusti Allah, yo enak. Apa sing dadi panyuwunane mesti diijabah kali Gusti Allah. Apa sing dadi keinginane ya dituruti kali Gusti Allah. Nggih, mergo diilingi terus kali Allah, dibarengi terus kali Gusti Allah. Nggih, nek kate wonten bahaya napa mawon, ya dislametno kali Gusti Allah. Niku manfaate dzikir. Kala dawuh sapa annabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu dawuh sapa Allahu Gusti Allah Azza wa Jalla. Hadis qudsi malih. Ana utawi ingsun iku inda dhanni abdi. Tetep ing dalem nurut penyanane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Dawuhne Allah, aku memperlakukan hambaku seperti dia berharap aku memperlakukannya. Dawuhne Allah, aku iki apa jare penyanane kawula kunang aku. Nek aku dinyonoh apik, ya tak wenehi apik. Nek aku dinyonoh ora berbuat apik nang awake, ya ora tak wenehi apik dheweke. Nek dheweke nyuwun nang aku, terus dheweke nyono nek dungane tak ijabah, ya mesti tak ijabah. Tapi nek dheweke ndonga, dheweke nyono nek aku ora ngijabah dungane, ya ora tak ijabah. Nek dheweke nyono hajate hasil, ya tak wene hasil. Nek dheweke nyono hajate ora hasil, ya ora tak wene hasil.
Niki maksudnya ana inda dhanni abdi abdi bi. Kula jenengan iki berdasarkan dawuhe Allah sing kaya ngenten iki. Kula jenengan nek saged khusnudzon mawon dhateng Allah niku. Nggih aja duwe penyono sing elek. Nggih mpun duwe penyono sing elek dhateng Gusti Allah. Mergo napa sing badhe diparingaken Gusti Allah niki digantungaken Allah dhateng penyono kula jenengan. Nggih napa mawon dateng Allah niku nek saged duwe penyono sing apik. Mergo Allah niku bakal paring nggih berdasarkan penyonone kawul kawulane. Nggih, ibarat umpamane jenengan ngipi kok ngipi gak enak. Aja ditafsiri sing gak enak, sing elek. Tetep ditafsiri sing apik mawon. Mungkin kedadeane cekne apik. Wonten isyarat masih senajan iku isyarat elek. Tapi jenengan maknani nggih jenengan maknani jenengan yakini nek niku isyarat kate ono perkara sing apik. Mumpun dinyono elek-elek. Nggih kan tumibo temen. Nggih. Wa ana utawi ingsun iku ma'ahu tetep ing dalem sartane abdi. Idza dzakara tatkalane eling sapa abadni ing ingsun. Dawuhe Gusti Allah dan aku bersamanya setiap kali dia mengingat aku. Niki Gusti Allah. Aku iki selalu barengi kawulaku nek selama dheweke iku eling nang aku. Anggerna eling nang aku ya tak barengi. Tapi nek dheweke ora eling nggih, ya ora tak barengi. Nggih, mergo tiyang niku nek kapan mboten eling kali Gusti Allah. Napa lesane, napa atine, niki sing nyedhek setan. Nggih, sing nyedhek niki setan, perkara-perkara niki nyedhek kabeh, masalah-masalah niku nyedhek kabeh. Nggih, makane nek wonten masalah napa mawon gawe zikir nang Gusti Allah. Mungkin masalah ini gitu diseseh no kali Gusti Allah. Wong niku nek atine gak digawe zikir utawa lesane mboten zikir, setan sing nyedhek. Nek empun setan iku nyedhek nggih mlebu nang jerone atine mesti besek elek. Mesti akhire muncul kerentek utawa bisikan-bisikan sing elek, ngajak supaya nglakoni elek, ngajak supaya nglakoni maksiat. Mangkane carane dos pundi nek ana ati kok ndang terus muncul kerentek nggih bisikan supaya nglakoni maksiat, ya gawe dzikir. Nggih atine digawe dzikir. Terus digawe dzikir. Supaya bisikan ngajak nang perbuatan maksiat niki ndang ilang, cek mboten tumiba saestu mboten kedadean saestu. Lha niku nek atine zikir nggih sing nyanding temriku Gusti Allah, tapi nek atine utawa lesane mboten digawe zikir niku sing nyanding setan. Nah, ini wa ana ma'ahu idza dzakaroni niki. Nggih. Aku bersamanya setiap kali dia mengingat aku. Fa in dzakara mongko lamun eling sapa abdini ing ingsun fi nafsihi ing dalem awake abdi. Dzakartu mongko eling sapa ingsun hu ing abdi fi nafsi ing dalem dat ingsun. Maka jika ia mengingatku di dalam jiwanya, maka aku akan mengingatnya di dalam diriku. Nggih, niki dawuhe Gusti Allah. Nek kawula kuwi iku gelem eling aku ana jerone atine, yekti aku ya bakal ngilingi dheweke. Nek aku disebut-sebut ana jerone atine, nggih, kawula mau ya bakal tak sebut jenenge.
Wa in dzakara lan lamun eling sapa abdini ing ingsun fi malain ing dalem siji gerombolan dzakartu mongko eling sapa ingsun hu ing abdi fi malain ing dalem gerombolan khairin kang luwe bagus minhum katimbang saking malak. Dan jika ia mengingatku di dalam level tertentu, di dalam kumpulan atau golongan tertentu, maka aku akan mengingatnya di dalam level yang lebih baik daripada mereka. Jadi intinya Allah niku nek kapan wonten kawulane dzikir utawa nyebut-nyebut asmane ngilingi Gusti Allah, niki mesti balesane luwe sae langkung kata katimbang dzikire kawulane. Nek wonten perkumpulan dzikir utawa majelis dzikir, duka niku dzikir nang lebete masjid napa nang lebete musholah napa nang lapangan. Nggih, mriku dzikir bareng tiyang kathah, perkumpulan-perkumpulan manusia. Dawane Allah, nek kapan aku disebut-sebut utawa diilingi nang perkumpulan, aku ya bakal eling dheweke utawa tak sebut-sebut jenenge ana perkumpulan sing luwih apik katimbang perkumpulane. Nggih, tembreku bisa jadi jenenge tiang-tiang sing zikir nang Allah kumpul ana majelis zikir, tembreku nggih disebut-sebut kali Allah wonten majelis, yakni majelis e para malaikat. Dadi malaikat dikengken Gusti Allah kumpul, terus tembreku Gusti Allah perintah sebutan jenenge si fulan, si fulan, si fulan sak piturute. Jenenge wong-wong sing dzikir ana panggonan majelis dzikir. Wa in taqarraba lan lamun ngeparek sapa abdi ilayya marang ingsun. Oleh marek sibaron kelawan sakilan taqarrabtu mongko bakal marek sapa ingsun ilaihi marang abdi dhira'an ing sak dhira'. Wa in taqarraba lan lamun ngeparek sapa abdi ilaiya marang ingsun dhira'an kelawan sak dhira'. Taqarrabtu mongko marek sapa ingsun ilaihi marang abdi ba'an kelawan sak ba'. Wa in atalan lamun teka sapa abdi ni ing ingsun yamsi halim laku sapa abdi ataitu mongko nekani sapa ingsun hu ing abdi harwalatan kelawan kelawan rikatan. Dawane Gusti Allah, dan jika ia mendekat kepadaku satu jengkal tangan, aku mendekatinya sejauh lengan. Nggih, sibron niku sak sakilan ngenten lho. Nggih, sakilan iki pinten senti niki? 3 dosa paling nggih. 3 dosa. Daune Allah nek ana kawulaku umpamine panggonane ado. Terus kawula niki nyedhek nang Gusti Allah. Jangkae mung sakilan. Gusti Allah dawuh, aku nyedhek sakdira. Sakdira niku kinten-kinten sekawan dosa, petung dosa 8 senti. Nek sakilan niku kinten-kinten 3 dosa gangsal utawa sekawan dosa senti. Nek sakdira niku kinten-kinten petung dosa 8 senti. Dadi Gusti Allah nyedheke niki jarake luwe luwe akeh katimbang nyedheke kawulane. Nggih. Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilaihi ba'an. Dan jika ia mendekat kepadaku sejauh atau satu lengan, maka aku akan mendekatnya
maka aku akan mendekat dengan jarak dua tangan. Ini kawulaku nyedek nang aku sak zira, mongko aku bakal nyedek kawulaku mau sak dawane rong tangan. Nggih, tangan iki kan dawa. Niki dua kali lipate tangan niki. Nggih, nek sak lengan kan ngenten iki. Niki nggih, lho tutup mriki. Lah niki nek kawula niki nyedhek sak zira, Gusti Allah niki nyedheke sak bak. Nggih, ateges napa? Jangkahane luwe dawa maneh. Wa in atani yamsi ataituhu harwalatan. Dan jika ia mendatangiku sambil berjalan, maka aku akan mendatanginya sambil berlari. Nek nekani aku oleh tekoh iku kanti mlaku, kawula iku bakal tak tekani kanti melayu. Dadi Gusti Allah luweh cepet ilinge katimbang ilinge kawula nang Gusti Allah. Niki napa manfaate zikir. Nek kawula niku akeh ilinge nang Gusti Allah, ya Gusti Allah iku ya bakal akeh ilinge nang kawulane. Nggih, tergantung kula jenengan gelem eling ta gak. Ngene akeh ilinge nang Gusti Allah, ya Gusti Allah luweh nemen ilinge nang kawulane. Wonten hadis sanese matsalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu matsalul hayyi wal mayyiti. Jadi perumpamaan orang yang berzikir dan tidak berzikir itu seperti orang hidup dan orang mati. Nggih, dadi gambarane wong niku nek zikir nang Allah iku ya gambarane wong iku urip. Tapi nek wong iku gak zikir nang Gusti Allah niku gambarane kaya dene wong mati. Nggih, niku. Dadi wong niku nek gak zikir nang Gusti Allah ya persasat kaya dene wong mati. Dadi mati sadurunge mati iku ya wong urip sing ora zikir nang Gusti Allah. Nggih, wong iku urip sak jerone urip. Sinten wong urip sak jerone urip? Ya wong urip sing gelem zikir, gelem eling nang Gusti Allah. Nggih, niki manfaate utawa faedahe zikir. Wa an Mu'adz bin Jabal lan den critakaken saking sahabat Mu'adz bin Jabal. Kala dawuh sapa sahabat Mu'adz, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma amila orang ngamal sapa Ibnu Adam, anak putu Adam. Amalan ing siji amal anja kang luwe nyelametaken lahu marang Ibnu Adam min adzabilahi tinimbang saking siksane Allah. Min zikrillahi ngenten min adzabilahi saking siksane Allah, min zikrillahi tinimbang saking zikir ing Gusti Allah. Akhraja wis ngetokaken hu ing hadis sapa Ibnu Abi Saibah, Imam Ibnu Abi Saibah wa Tabrani lan Imam Tabrani bi isnadin kelawan sanad hasanin kang bagus. Dawuhe Kanjeng Nabi gak ana sijine amal sing wis dilakoni karo anak putu Adam alias menungso sing iso utawa sing luwe nyelametno marang anak putu Adam mau sangka siksane Allah tinimbang saking dzikir. Nggih, mboten wonten amal sing iso luwe nyelametno nang menungso niki sangka siksane Allah tinimbang zikir nang Gusti Allah. Nggih, amalan-amalan iku kuwata. Amalan-amalan sing dilakoni sing macem-macem niku nggih
iso nyelamet no menungso niki besok songko seksane Gusti Allah. Nah, daune Kanjeng Nabi di antara kesekian banyak amal-amal sing wis dilakoni menungso niki, sing luweh nemen iso nyelamet no menungso niki songko seksane Allah, niku yakni dzikir nang Gusti Allah. Niki sing nemen oleh iso nyelamet no menungso songko seksane Gusti Allah. Jadi hadis niki nuduhno utamane zikir. Nggih, dadi saking nemene manfaate zikir nganti zikir niki besok minangka dadi sebabe kawula niku saged slamet saka siksa akhirat. Nggih, bahkan zikir niki mboten namung kangge nyelametaken menungso dateng siksa akhirat tok. Nggih, uga dadi sebabe slamet saka siksa donya lan pekewo dina akhirat. Nggih, makane wonten setunggalipun ayat dipun terangaken wa idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha katsira. Nek kapan seliramu kepethuk karo sijine golongan. Nggih, niki fi'atan iki sing dimaksud golongane wong kafir. Fasbutu, tetepo aja mlayu. Depono wong kafir iku. Wadhkurullaha katsira. Gusti Allah perintah zikira sing akeh nang Gusti Allah. Nggih, zikira sing akeh nang Gusti Allah. Mangkane kadang perang wonten niku nek maju nyebut asmane Allah, Allahu Akbar lak ngonten. Nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar maju mbon. Nggih, niku perintah Gusti Allah ngene dawuhe wa idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katsira. Niku mungkin dislametaken kali Gusti Allah, insya Allah diparing menang oleh perang. Sak monten niku zikir niku. Dadi iso nyelametno sangka pekewo dunya, pekewo akhirat, saged nyelametno besok siksa wonten akhirat. Wa an Abi Hurairah talan den critakaken saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an. Apa kala dawuh kala kala wis ngendika sapa sahabat Abu Hurairah. Daune sahabat Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Majalasa ora longgo sapa kaumun siji kaum. Majelisan ana ing dalem siji majelis. Yadhkuruna kang padha dzikir sapa kaum Allaha ing Gusti Allah fihi ing dalem majelis. Illa hafat angin ngepung hum ing kaum sopal malaikatu para malaikat wa ghasyat lan nungkepi utawa nyelimuti hum ing kaum sapa apa ar-rahmatu rahmat wa dzakara lan nutur hum ing kaum sapa Allahu Gusti Allah fiman ing dalem wong indahu kang tetep ana ing dalem ngarsane Gusti Allah. Akhraja wis ngetokaken hu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Kanjeng Nabi dawuh gak ana segolongane kaum sing longgoh ana majelis dzikir. Nggih, longgoh nang majelis dzikir. Terus kaum-kaum mau padha dzikir nang Gusti Allah, nyebut-nyebut asmane Gusti Allah, duka maca tasbih, maca tahmid, napa zikir la ilaha illallah, napa maca selawat, niku zikir. Nggih, dadi wong sing longgo nang majelis zikir kanthi zikir nang Gusti Allah. Niki wong sing longgo nang majelis zikir kabeh niku mang niki dikepung kali malaikat. Dadi mesti majelis zikir itu pasti dipenuhi dengan para malaikat. Wa ghasyat humur rahmatu. Wong-wong sing teko ana majelis zikir niku mesti diselimuti dengan rahmat. Rahmate Gusti Allah niku disuntek
nggih sok-sokan wonten wonten majelis zikir. Wa dzakarahumullahu fiman indah. Terus jeneng-jenenge wong sing teko nang majelis zikir niku disebut kali Gusti Allah wonten makhluk-makhluk sing wonten ngarsane Gusti Allah para malaikat. Dadi malaikat niku diperintah kali Gusti Allah supaya nyebut-nyebut jenenge wong-wong sing padha teko ana majelis zikir sing melu zikir wonten panggonan utawa majelis kala-kala wau. Ya mangkane wonten hadise Imam Al-Bazzar. Ya nek pun perkumpulan zikir niku pun bubar pun mantun yas'alu malaikatahu. Gusti Allah niki tanglet datang malaikat sing laporaken teng Gusti Allah. Nek mantun wonten perkumpulan-perkumpulan zikir, malaikat sing mau nderek nyrawul wonten panggonan zikir niki munggah terus matur dhateng Gusti Allah. Terus Gusti Allah tanglet. Tanglet ya napa mayasnaul ibadu. Apa sing diperbuat karo kawula-kawula ku malaikat? Malaikat matur wa huwa a'lamu bihim. Gusti panjenengan langkung pirsa menapa ingkang diperbuat kali kawula-kawula panjenengan. Nah niki malaikat niki nggih napa jawab ngonten niku bener jawaban ngonten niku. Mergo Gusti Allah tanglet dateng malaikat niku bukan berarti Gusti Allah mboten ngertos mboten. Ya ngertos. Nggih mangkane jawabe malaikat wa huwa a'lamu bihim. Nggih panjenengan langkung pirsa dateng napa ingkang dipun perbuat kali kawula-kawula panjenengan. Fayaquluna lajeng para malaikat niku matur dateng Allah yu'adzimuna ala'aka. Kawula-kawula panjenengan niku ngegungaken nikmat-nikmat panjenengan. Wayasluna kitabaka. Maos kitab panjenengan wayasluna ala nabiyika uga bersolawat dateng nabi panjenengan. Wayas aluna kali akhiratihim wa dunyahum. Kawula-kawula kala wau sami nyuwun kangge kepentingan akhirat ugi kepentingan dunyanipun. Nggih niki dipun aturaken. Nggih dadi apa sing dijaluk napa sing dipun suwun ana majelis zikir, nggih mantun zikir kan donga-donga. Lan iku sedaya dipun aturaken kali malaikat wonten ngarsanipun Gusti Allah. Nah niki satu keutamaan daripada nekani majelis zikir. Uga nuduhno utamane zikir. Uga utamane nekani perkumpulan-perkumpulan sing temriku dionokno zikir nang Gusti Allah. Wa dzikru haqiqatan fi dzikril lisani wa yujaru alaihi natik. Hakikate dzikir niku nyebut-nyebut nang lesane, nggih nyebut asmane Allah kanthi lesan. Lah wong sing nyebut-nyebut asmane Allah kanthi lesane niku mesti diganjar karo Gusti Allah. Wala yustaratu istihdaru. Dadi nalika dzikir lesan nggih disebut ana lesan niku mboten disyaratno atine kudu hadir mboten nggih masih atine mboten eling pokoke nyebut-nyebut tok niku wis dianggep dzikir nggih dadi wala yustaratu istihdaru maknahu dadi mboten disyaratno atine ngadzirno maknane dzikir sing diwaca. Cuman wa innama yustaratu alla yaksida ghairahu. Nek dzikir niku disyaratno, sing penting wong sing dzikir iku aja ngantek duwe tujuan sakliyane Allah. Aja duwe kepentingan-kepentingan sakliyane Gusti Allah. Pun pokoke krana Allah tok. Aja duwe kepentingan cekne hasil ngene, hasil ngene, hasil ngene mboten usah. Nggih. Paham nggih? Dadi zikir lesan iku mboten disyaratno kudu
ngadirno maknane dzikir sing diwaca. Sing disaratno mung nalika dzikir aja duwe kepentingan sak liyane Gusti Allah. Fa inin dofa ila dzikri bil lisani dzikru bil qalbi fa wa akmal. Cuman dzikir lisan iki nek kapan ditambahi kanthi dzikir ati niki justru malah luwih sampurna. Lisane dzikir, atine ngede dzikir. Dadi double lisan karo atine dzikir niki luwih sampurna katimbang sing pertama wau. Nek sing pertama wau dzikire mung nang lisan tok tanpa ngadzirno maknane dzikir sing diwaca. Lah sing kedua niki dzikir nang lisan kalih napa ngadzirno maknane dzikir sing diwaca nggo lisan. Nggih lisane muni la ilaha illallah, atine angen-angen maknane dzikir la ilaha illallah. Niki luwih sampurna dzikire. Wa inin dofa ilaihima istihdaru makna dzikri wa mastamala alaihi min ta'dzimillahi ta'ala wa nahfin naqaisi anhu izdadan kamalan. Napa malih dzikir nang lisan dibarengi karo angen-angen maknane dzikir ana jerone ati dibarengi krana ngegungno Allah. Dadi dzikir niat krana ngegungno Gusti Allah. Lan nyepekno utawa mentiadakan sifat-sifat kekurangan dari Allah. Niki tambah nemen sampurnane. Nggih, tambah nemen sampurnane. Dadi dibarengi karo niat ngegungno Gusti Allah dan menghilangkan sifat-sifat kekurangan-kekurangan dari Allah. Niki kasampurnaane ditambah-tambah kali Gusti Allah. Nggih. Ba'dul arifin dawu anna dzikra ala sab'ati anha. Nggih, sesungguhnya dzikir itu atas 7 sisi, 7 arah, 7 titik. Napa fa dzikrul ainaini bil bukai. Dzikire mripat kali niku dengan menangis. Tapi nangise krana wedi nang Gusti Allah. Dadi mripat iki ya kenek digawe dzikir. Lah dzikire mripat niki ya napa? Gawe nangis, tapi nangis krana wedi nang Gusti Allah. Male wa dzikrul udhunaini bil isgha. Dzikire kuping kali niki kanthi didamel ninglingno mirengaken ayat-ayate Gusti Allah. Nggih kuping niki kok gelem digawe ngrungokno ayat-ayate Allah nalika diwaca, ditinglingno saestu dirungokno saestu. Bahkan juga menghayati. Nah, kuping sing digawe menghayati ayat-ayate Gusti Allah yaiku dzikire kuping. Wa dzikrul lisani bitsanai. Dzikire lisan niku kanthi digawe ngelem-ngelem Gusti Allah, digawe muji-muji Allah, digawe nyebut-nyebut asmane Gusti Allah. Wa dzikrul yadaini bil atoi. Dzikire tangan kalih niku carane dos pundi? Digawe aweh. Digawe derma. Nggih, digawe weweh nang wong sing butuh-butuhno. Nggih, niki tangan iki pokoke digawe weweh apa wae sing manfaati niki dzikire tangan. Wa dzikrul badani bil wafai. Lah dzikire awak niki nopo? Memenuhi janjine. Nggih, janji nang Gusti Allah. Nggih, merga kula jenengan bingin nalika wonten alam arwah wis janji bile kula jenengan badhe iman nang Allah taat dhateng Gusti Allah. Dadi wong niku nek awake diobahno, digerakno, digawe ibadah niku berarti awake digawe dzikir. Wa dzikrul qalbi bil khaufi war raja'i. Nggih, dzikire ati niku kanthi wedi lan arep-arep rahmate Gusti Allah.
Wa dzikru ruhi bitaslimi war ridho, dzikiri roh niki kantih nyerahno kabeh permasalahane dateng Gusti Allah, uga ridho dateng sedaya takdire Gusti Allah. Niki dzikiri roh. Nggih, niki dawuhne setengahe ulama-ulama sing makrifat dateng Gusti Allah. Wa anhu lan saking sahabat kala dawuh sapa sahabat Abu Hurairah. Dadi maksude wa anhu niki lan den critakaken saking sahabat Abu Hurairah malih. Kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ada ora lunggu sapa kaumun kaum makadan ana ing dalem nggon palungguan. Lam yadhkuru kang ora dzikir sapa kaum Allah ing Gusti Allah fihi ing dalem maq'ad walam yusallulan ora padha maca selawat sapa kaum ala nabi ing ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa kana angin ana apa ora anane dzikir lan maca selawat alaihim ing ngatasi kaum iku hasratan dadi nelongso yaumal kiamati ing dalem dina kiamat akhraja wis ngetokaken hu ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan dawuh sapa Imam Tirmidzi iku hasanun hadis hasan. Dawane Kanjeng Nabi nek ana segolongane kaum utawa sijine kaum longgo nang panggonan longgo. Longgo bareng wong akeh tapi nang kono gak kathek dibarengi zikir utawa nyebut-nyebut asmane Gusti Allah. Ya ora dibarengi maca selawat. Kejaba wong-wong sing longgoh mau iku besok bakal nemoni nelongso ana dina kiamat. Ya bener sering longgo-longgo bareng wong akeh, tapi longgone gak kathek dibarengi zikir, gak kathek dibarengi maca selawat. Ya getun besok. Aku biyen nang donya gelek kumpul-kumpul karo arek napa karo wong akeh, tapi lapo biyen gak tak gawe maca zikir, gak tak gawe maca selawat. Nggih, makane nek kumpul-kumpul mpun ngantek mboten dibarengi karo waca-wacawan zikir utawa maca selawat dateng Kanjeng Nabi. Nggih, acara napa mawon pun ngantek ninggalno kalih niki. Nggih, zikir kalih maca selawat. Nggih. Digayo apa terus kumpul-kumpul nek nang kono mek gedobros tok, nggih. Nggih, kudu napa diseling, diselengi kalti apa istighosan, napa maca selawat. Nggih, cek mboten dadekno nelongso getun besok nang akhirat. Nggih, merga napa getune ningali keutamaan. Wau kan dipun terangaken nek anggere ana kaum iku kumpul-kumpul dadak zikir nang Allah utawa maca selawat nang Kanjeng Nabi. Perkumpulan niki dikupengi nggih, dikelilingi kalih para malaikat. Terus rahmate Gusti Allah niki menyelimuti ateges disok rahmate Gusti Allah nang panggonan mriku. Nggih, dadi nalika besok nang akhirat nggih didoduhno filme oleh kumpul-kumpul nang dunya bareng wong akeh gak kathek zikir, gak kathek selawat. Nggih, keton lapo biyen kumpul-kumpul nek isine mung gedobros tok, gak kathek zikir, gak kathek maca selawat. Nggih, makane kula jenengan urip nang dunya iki senengo kumpul-kumpul nang majelis zikir. Nggih. Majelis taklim niki malah angsal kali jenengan. Nggih, wong ngaji ngenten niki ya dianggep zikir. Nggih, ya dianggep taklim, dianggep belajar jenengan. Nggih, dadi dapat dua keutamaan. Mergo nate setunggalipun dinten Kanjeng Nabi niku mlebet teng Masjid Nabawi. Teng lebeti Masjid Nabawi niki wonten dua perkumpulan. Sing setunggal niki majelis zikir, sing setunggal niki majelis taklim.
Dwi koyok ngenten iki. Tapi Kanjeng Nabi lebih memilih menggabung kepada majelis taklid. Nggih. Bar acara sahabat tanglet, napa Kanjeng Nabi kok jenengan lebih memilih gabung wonten majelis taklim? Mergo majelis taklim niki keutamaane kali. Jenengan ngenten iki nekani majelis taklim wis dibuku oleh keutamaan padha karo keutamaane wong sing dzikir. Ditambah karo keutamaane wong belajar utawa wong ngaji. Nggih, ngaji sak saat gak katik nggawa pen, gak katik nggawa kitab bondo kuping tok ngrungokno ngenten iki luwih utama katimbang salat sunnah 1000 rakaat. Double. Nggih, double. Nggih. Jadi yang sal keutamaan, keutamaan kali. Ya terserah. Ya, kadang temriko-mriko niku mantun sobo wonten sing istighosan. Ya, ya monggo. Ya api wong majelis di dikir. Wonten sing koyok ngenten niki. Ya, damel acara napa taklimul taklim wa ta'alum. Ya, ngenten niki jenenge taklim wa ta'allum, belajar mengajar. Nggih, niki oleh keutamaan kali, siji oleh keutamaan zikir, nomor kali keutamaane wong belajar. Nggih, dobel. Pun terakhir wa an Abi Ayyuba lan den critakaken saking sahabat Abi Ayyub radhiyallahu an. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhne Kanjeng Nabi man utawi sapane wong. Iku kala dawuh sapa se man la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ing ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikala asra marratin kelawan 10 ambalan kana mongkono sapa man iku kaman kaya wong aktaka kang merdeka akan sapa man arba'ata anfusin ing papat pira-pira awa-awaan min waladi Ismaila saking putrane Nabi Ismail. Pun Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing maca la ilaha illallah wahdahu la syarikala ping pinten ping sedasa. Nggih. Persasat wong iku kaya dene merdekakno budak sekawan sangka tedhak turune sinten Nabi Ismail. Nggih, padahal niki nek mantun salat kula jenengan mesti maos ping 3. Tiga ping gangsal welas berarti pun luwe songko sedo sombunan setino songi niu pun sedo somawon persasat koyok dene merdeka no sekawan budak songko tedak turune Nabi Ismail. Makane pelanjengan wiritan mantun solat niku pun necoy barat panganan kari mangan gih niku wirit siap saji. Niku pun dipilih kali para ulama-ulama nih. Mergo Kanjeng Nabi dawo-dawo sehubungan kali zikir-zikir niki kuwata. Lah niki dinopo? Dipilih kali para ulama-ulama bingin. Nggih, digawe zikir napa ba'dal maktuba sak mantune salat, salat fardu. Nggih, jenengan pun mboten usah ragu. Iki janjane iki fadilah ya apa sih, wirid-wirid sakmarine sholat mboten usah, nek kepingin semerap nggih monggo tapi mboten usah ragu pun, niku keutamaannya luar biasa niku. Nggih, kula jenengan kantun ngamalaken ngonten mawon, ojo ngantek ditinggal. Nggih, kula jenengan wiritan mantun sholat mulai istighfar ngantek ndonga kuwabe niku niku pun diperintahno Kanjeng Nabi, dicontokno dening Kanjeng Nabi pun cocok kali dawuhne Kanjeng Nabi. Pun mekaten kan saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub, syafil ilali wa mufarrijil kurub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin, wa hifdhal mursalina, wa ilhamal malaikatil mukarrabin. برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح قلوبنا بفتوح العارفين ونور قلوبنا بهداية اليقين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا كثيرا حلالا طيبا بلا تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب ولا kandid birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub 'alayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.